Rasa rujak timun nganu rujak nih. Iki cuma terai kurang gede lho Nas plastiknya. Iya jane sampean plastike Ya kurang. karang tuku koyo ngene-ngene iki randang mau. Isine akeh. Iya to. Aku lho duwe kok ning empu tak tekene. Rada gede. Iya rada gede. Lah iki cara didol 500-an iki Pak. Gawe es lilin mbek Mbak Munah kae. Ya lek nganu apa niku di kulkas di sini. Kulkas diseni to. Saya ngeteni yang semongko nek nganu kae ari kalau didol kok lari semen. Dicelupne ngono terus dilene nganu kok tuku. Iya. Jenenge es kul-kul. Tapi di undakno sik anu. Kesithiken sampean ki lho deloken. Kurang akeh. Lah iku ndukure kepuk. Dhuwure dibeki ae lho. Mantrot. Ra didelok. Gas. Aduh, ora karo naleni sampai blosrat. Tak kon juga ini siapa anu dikono ae. Dikono loro tak kene mami kita. Kok nek bae malah wis ra enek. Alah, Masuk metu kae. aduh. Aduh. Piye meneh. Lah jare sama les. Ning kulkas jerene wis umum. Iya lek panganan anu ngono kae. Lek ngene iki kan ya cek kurungan. Ya jenenge wong lagi ning badukin. Kan nggih panganan dhewe ngono kono. Ya lek ra enek sing ape gawe Mbah kok karepe sampean. Karepe dhewe. Ku jenenge karepe dhewe. Ah, apa pekorku mana loro kae. Terus ini Yuk lek nalani po ngene kaya aku. ya BM menawa jombong aku lek nalani karo kan kaya rentengan direntengi ngono kae. Aku yo ora nguasi roh. Terus saiki iso carane ngono. Mbok ngene iki ya, Mbok. Lek direntengi yo gak ngene. Kemudian gawe bak-bakan gawe wae. Payu kita. Tuku 10 wong itu. Enak lebih ke banyune mateng kan. Enak kok wong enek anu kacang ijo tak blender halus. Terus santen, gula, enak lebih. Ya reno nek Ya nek rujak, rasa rujak, rasa terus apukat, tape barang. Buwek iku freezer iku, mien. Saiki ra kuat anune dek. Lumayan nek dikit tambah-tambah lek listrik.